Sapa? Elisa. Ayo Sa. Dolanan. Terus metu. Kowe iki mbok tok jelas. Guyu ngapa Aja tok lokke wong guyu. Justru kowe sing tak takoni. Kuwi artine apa? Ya dolanan terus metu ki ngopo jajan apa piye ngono lho Pak. Oh, ya ora apa-apa karena pemikirane wong ki dhewe-dhewe kok ya. Ya enggak. Mugi masyarakat Leangan tansah guyub rukun bersatu. Oh, ora apa-apa, guyub rukun bersatu ya. Jejere. Ayo. Yo. Sik Pak. Numpak kereta. Dioyak gali. Aku mesti kowe ya gentro tadi. Gali ngoyak gentro. Terus. Ugi wayangan ing dalu menika tansah berkahi. Amin. Yo terakhir Mbak Prastiwi, monggo. Kisena nugraha. Ora katrokan. Kaya ngerti-ngerti ya ora. Katokan wae karo ngono. Aku mau weruh ora katrokan. Nek saiki jarikan kok ya. Bahaya nek saiki. Nek kathoke dicopot ta ya. Copot. Terus artinya apa? Mugi tansah bagya mulya. Warga desa Leangan. Leangan.